Untuk pangaken nomo kula Agil Rahmat Saputra, NIM K4218001. Badhe maosaken keguritan ingkang irah-irahanipun Habsariku anggitanipun Agil Rahmat Saputra. Sugeng midhangetaken. Rikala dek jaman semono ati kang suwung sansaya kasarira bingung lontang-lantung kelelepas amarga lubering tresna ora ana kang nampa tiba wancine aku dadi lumrahe manungsa. Kayata bubar nampa nugraha atiku ngrasa surasa kang beda upamane papringan kang sesautan rinangkul bajra mripatku tumuju ing salah sawijining wanita binarung mekare sekar melati kasaut swara bocah kang padha parisuka prambon mlebu pagupon kasusul babondoro kali deres iline dadi aset tanpa karana lan srana. Apa iki sasmita? Wanita ing ngarep netra bakal sanantiasa dadi surasa. Mligine surasaning atiku. Nyiseni padinanku murih kasediane esem. Ora pati ayu. Nanging ya ora patiyo ananging wis cukup kanggo nentremake ati Habsariku mugia pangupadayaku bisa ndadekake sira ratu linambaran donga marang Gusti ingkang dalange lelaku supayane sliramu tansah mulya rahaja bagya atimu amarga ana aku ning sisihmu Habsariku ing pungkasan aku mung bisa gegurit matur nuwun mring Gusti kang nekake sliramu ning uripmu.